Nyapa jane kok kaca mbok tutuk iki. Tak wae rego murah iki lho ora sing gelem, tak wae paketan murah kok ora sing gelem iki tak jur ae kacane. Paket apa jane iki? 10 juta 900 tak wae 5 gede-gede. Oleh ndi? Sing pertama tak wae iki. Ndi? Tak wae kursi iki lho. Heeh. Pertama kayune ya jati lho, Dron. Heeh. Yo kayune jati. Yang pertama. Sing kedua tak wae kasur. Kasur spring bed jajal ditumpaki. Oh iya, bubuk ngene iki wis gak percaya ta. Oh, heeh. Garansinya 15 tahun iki. Iki sing nomor loro. Sing nomor 3 kok tak wae iki. Di nomor 3. Aku tak gantine kocone nek sing tuku iki. Oh, iki 3 pintu sliding. Sliding gitu. Oh, Jadi nek lacine ya. Oh, heeh. Iki sing ketelu. Ketelu terus. Papat iki. Di. Sing kepapat tak wae meja TV minimalis. Heeh. Wis tak wae laci papat yo an. Heeh, iki sing nomor Papat. papat. Sing kelima iki. Sing terakhir apa iki oleh iki? Tak wae meja rias. Heeh. Iki lho bahane. Lah iki kok bolong ngono? Bahane jati lho. Heeh. Lah iki kocone uga enek. Kocone kok dipasang nek dikirim. Wah, Jan. Piro ki nggih? 10 juta 900 oleh 5. 10 juta 900 oleh 5. Jan gede-gede pisan ya. Lah ngene iki kok nek paling ngirim tekan Jember kono iso apa ora? Yo bangga iso tak wae gratis ongkir. Daerah Timur, ndi? Jawa Tengah, Heeh. Jember, Banyuwangi, Madura kuwi gratis ongkir. Kok mulai Jogja sampai Cilacap Brebes yo gratis ongkir. Wah, enak berarti pisan ya. COD. Heeh. Barang teko engko dicek sik lagi dibayar. Wah, jan bener. Lah nek arep pesen carane Carane piye? pesene bio profile nang nomor WA ta wis. Heeh. Minggu nek dihubungi terhubung karo admin. Wah, bener berarti ya. Piro ki ya? 10 juta 900 Oleh. oleh 6. Oleh 5. Oh, oleh 5 barang. Ya, monggo diorder ya. 10 juta 900 dapat 5 barang.